iya, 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 ya, iya, terus, Beksa Satria Muda. Yuk, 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 yuk. Ya, ya, terus, ya,
Satur
ya, ya. Ae, ae. Ya, ya. Ae, ya, ya. Ae, ya. Oh, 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 oh. Terus kanggo rasane satur netro saraungan rasane satur netro tangkap pasto sabuse satur netro nyotop kaki satu nuju Ae, ae, ae. Oh, ya. Ae, ae. Aus. Wah, ya. Ae, ae. Ya. Ae, ae, ae. Aus. Oh, ya. Yuk, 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 yuk. Iya, yo. Yuk, yuk, yuk. Beksa Satria Muda. Yo yo Gegarane wong akrami dodo kondo dodo ropa among ati pawi lan
Pino mimpi lan pituno ayo Yuk, yuk, yuk. Ya, ya, ya. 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 Yuk, yuk, yuk. Ai, ai. Yuk, yuk, yuk. Ya, ya, ya. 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 Terus. Mingkar mingkur ring angkara akarana karna marate
Yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Oh, socan dia. Lelet, Wah, lelet, wah. awas. Yuk, yuk. Yuk, Mas, yuk. Ae, ae. Ae, ae. Yuk, ya, ya. Ae, ya, ae. Yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Aus. Wah, ya. Wah. Rango, rango, tanpa tanyo, mawe sukarasa. Ae, ae. Yuk, ya, Jan ya. Anggara Citra, Yuk, ya. ungguling Yuk, yuk. Yayata, Yuk, yuk, yuk. bersane Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Aus. Wah, ya. Tabakulo, ngarsa padha, Gusti kula. Gusti ingkang Ae, ae, Maha Suci, ae, paringa ngapura ring para manungsa, urip wadya eling ring pangeran Duh Gusti sembah kula katampiya atur hamba Gusti kula. Jilo, jilo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ya, ya, ya. Hei, hei, hei. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ya, ya, ya. Yo, yo, yo. Hei, hei, hei.
Yo. Terus oh ya. Iki. Ha. Yo yo. Iki. Enak-enak kayak madang Mbak nih. Heeh. Semoga. Langsung hari nyambut gawe apa Ardarian? Piye? Situ ora. Apa sih Darian? Kose yo. Wis sampean yo bengi-bengi oleh ngerti sepuh ya medal. Oh wah ayo to. Kose. Heeh. Jaluk pijet ke loro Mbah Ili. Jaluk tau Mbah Ili pi. Iki Kudangane Mbah Ili piye? Mbah Ili ora adil. Iki sidora iki. Eh? Ki arep golek nggon gosek. Heeh. Oh iya, lek golek gon kok ya le. Kok nyambut gawe iki. Kok nyambut gawe kan mandelek iki piye? Gini Mbah Ili semono kuwi, Mbah. Apa? Ah. Kuwi jerone arem-arem kuwi. Heeh. Saiki wis lenggah ning dhuwur nyuwune apa, Mbah? Heeh. Entuk sing rada tengik jarene. Wah,
Pokoknya nek ora abang ora. Wis. Yen memajang mung karo janur kuning kon balekke kok. Kembang wae weton gunung. Ya? Pacitan Ayo. senang Ya. oh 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 panas hujan cendek lemu dhuwur ya lemu dhuwurku pancen lemu panas hutan aling-aling capek gunung Aku. Pessoa capek gunung olayo mas mane mane man man najan wadon sarta lanang enomane banyu bene Bangsa Satria Muda. yo yo Loket jamanku juang durung kelingan lanang biyen tak openi ning saiki ono ngerti
Suwung kabeh sak pikirane. Heeh. Dan nonton Jatilan ya. Piye-piye? Hah? Heeh. Sing suwung omahe apa Suwung. pikirane, Mbah? Ya yo. Bali. Zo. Segera bisa gunung desa Satria Muda. Yo yo. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen kanggo leren ning cagak gebak tulisan warna aku tondo isih rawan aku Senenge kebukan Karo sapa? Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae keprito wayang wengi nanti gagat rino Wis langsung loro. Langsung dua lagu. Apa Mas dilanjut nih? Iya. Apa Mbah? Neng wis. Wah jenengan ki ya sampun sepuh ya kademen to bengi-bengi to. Balung Iki, tuwa. heeh. Nuwun iki sing ngendang arep nyanyi. Alhamdulillah. Yo. Wih, Malah kok ra sida ki kok piye? derenge meneh. Wih lah, Yo. ndang to. Ndang. Ngrungokke Loh. aku ya arep ngrungokke ya. Piye, Mbak? Wis. Ki mau aku dinehi klopo utuh. Saiki dadi gedang. Mbah, Mbak Oh, sing Nia nek enak, gedange pilih ki sing gedhe. Heeh. Aku ngopo? Mbak Nia nek cilik emoh. Ayo yo. Hey, hey, hey.
Yo, Beksa Satrio Muda. Oh, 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 oh. Kodoro nambah. Ora. Bisa wutuh gedange jane ora kon. Goleki kota-kote kepengin ketemu najan adon tak parani mung nuruti jangene ati
kondo kondo sing prasaja aja gawe gala ati aku ora bakal gondeli nah Kaya ngene lelakonku Hey. Oh. Iya, asik. Iya, Kene dadi sing nambani sapa iki? Iki sik nambani. Ngendi aku goleki kota-kote kepengin ketemu Najan adoh tak parani wong nuruti karepe ati kowe lunga yen pancen ora tresno kok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe gala ati aku ora bakal gondeli ah heeh di stop Ayo. karepmu ngono Kaya ngene lelakonku lo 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 ayu kodur Heh. ai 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 os Kaya iya za. Kloter selanjutnya. os ae, oh ya, ya, ae,
Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Aus. Wah. Lelan ono pamit mulih pasti kono yen tete dodone kopi enggal ato tulis wong kang bisa lateni lirane putri karya raharjo masak kungkureng aja lali asring kirim marto Buri gue sentek suarane mbak ini. Yuk, yuk, yuk. Bekso Satria Mutu.
Yuk, ayo kundur Mbak. Yo. Wah. Yo. Yo, yo. Yo, masih. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Iya, yo. Oh.
Yuk.